Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya, Kang Saya Service. Oke, kali ini kita akan lihat loadingnya Rois Audio untuk cek sound persiapan buat battle di Pati, Jawa Tengah. Gus. Masuk terus Gus, iki sok dicom go selawatan Gus. Cocok jane iki. Sedang PM iki wah. Anggaran sambake. Nek mbo eman iki. Biasane lho, biasane mbon sok ora roh iki. Wis pokoke dicop mawon lur. Agenda selawat bawa full yo iso iki murah-murah bae. Masuk yo. 10 juta wis digowo kabeh wi. Bismika. Robika. Bismika yo no. Bismika. Bismika Robika. Jembul to ndi ngono. Wong ngori iki wis salawatan. Ki sing digesap ndi pe? 14.000 Mas. Sing bawah. Munisi ne 14.000 ne sap. Ndel 15. Middle. Middle cara middle. IV Twitter. Wong. Electro voice Twitter. Sampai full RDW. Ono FA 14.000. Ono FA 14.000 aja lho. Main 2,7
jamperan nombi. Thank you.
crossover, Mas. Bangga crossover. Gurih atau apa nih? Terus makan kape atau urung hari ini? Kurang kata.
profesional audio, the real of clarity.